kang mbok mlayu-mlayu. Mulo mandeg kok bae, wis mandeg. Ya mandeg wae, aku ya keso kok. Kosek-kosek. Sekedap Kanjeng Bibi. Kok Kanjeng Bibi? Wis kapan aku dadi bojone ommu? Sekedap-sekedap. Engkang sabar. Sabar Kanjeng Bibi. Sabar. Piye maksude ya? Om yang menjaya ya, bukan saya bukan saya. Dalam bahan gamblang. Kulaturi paduka mas pada akan sinten sejata sipon kita. Bendarane awake dhewe elok tenan kok. Eh, iso diandhake. Ha iya, sing penting lek entuk gawe. Cekli lho. Aja sembrono lho kowe Bagong. Dadi sing dadi Nawang Wulan karo Nawang Sih kuwi mau sira sakloron nggih. Nggih, sing ngajani kula kok. Ya ya ya. Paleh-paleh menopo kula menika namung kepengin boyong wangsul wujudipun pusaka madukara Bibi. Iya, iya nggih. Mereka gagah atur napa Bibi kene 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 kene. Nah, diaturke, diaturke, diaturke. Ngaturaken paduka nggih. Iya. Kosek. Ayune tripa luwung kunas ganes merati sinten ingkang ngamulat nyoto geget latik. Oh Bibi ngaturake panuwun dene jeneng sira sakloron wis ngandharake bali pusaka madukara nanging nggih mau Pak Bibi ngendi kok piye coba harap kedah saged nggih bondo durat moko lah terus durat makane ndi nggih. Oh, nggih nggih. Sing baku ki padane swasana. Ora mudeng kok. Wah, utuk-utuk. Wah, wis. Abang ya, kato kabeh. Oleh nyuwi. Oke, monggo malah rono ki. Ayo marani durat kali to. Ayo mesake. Loh, Dek, malah, Dek, Wah, jebulek ngapusi ki diapusi genti. Wah, sing jenenge maling kapusan yo ngene iki. Ngatos-atos lho, niki luweh sekti tinimbang sinten-sinten. Yo, Kang. Monggo, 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 monggo. Monggo Radin, Radin mriko. Melu foto sik yo. Kok melu foto ki kok. Kedurat moko kok melu foto ki lho. Lah ayune ra jam. Monggo kula aturi ngrampungi. Arep mlayu. Monggo, Ten. Dipun rampungi, Ten. Arep mlayu kok ya konangan yo. Lah iya to, Kang. Kene Nawang Wulan Nawang Sih. Sing dusta wae kangelan kok arep dijaluk lho. Lah iya, sing dusta nganggo mlayu-mlayu kok arep dijaluk ya, Kang. Nanti menggih-menggih kok. Emano ayumu enek wong ayu kok mung dadi maling. Piye Kang Mbok? Mbok Rini timbang tak bondo becik tak dadekke garwa ngono wae piye? Piye Kang Mbok? Timbang lumebu ana ing pakunjaran luwih becik lumebu ana ing atiku. Wong ya wis konangan ya. Konangan yo dadi isin yo. Iya Kang. Yo wis manut wae piye? Ya aku manut Kang Mbok wae nek Kang Mbok gelem aku yo gelem. Kosek-kosek. Kok yo gampang men lo manut-manut. Lah piye lo Kang Mbok? Ora gampang ngono kuwi. Kurepan. Tos datyo. Kok malah mesam-mesam. Malat kong. Oh,
tihakang. Malah tetembangan toh. Wetias wuyong. Anu toh cahayu. Melata. Tangbo. Cedak-cedak to muji watma mikot ati siya sembrana sonamban son lelo lelo. Ayo, kene, manut aku wong ayu, ora usah ngayu kene. Wong kok ayune koyo ngene lho. Ayo, manut yo. Cocowani lho, jamil-jamil aku kan yo wedi. Ora popo, aku ora nyokot kok. Kene lati aku isin lho. Ora usah isin bocah ayu. Katon manis merahati. Pancen kue manis merahati ya. Matur kok malah meneng wae. Aku ki lagi ngitung cacah to, Dok. Ngitung cacah. Alah, ora usah nyacahke konsumsi iki wis entuk kabeh. Ngitung konsumsi. Eh, sinuwun Dwarawati. Apa Kakang Semar? Ah, menika wonten warga enggal. Sopo? Eh, menika wayahipun begawan sinten wae parane. Begawan Gondang Kusumo. Ah, Gondang Pramono. Saking Pucang Sawit. Pucang Sewu. Pucang Sewu. Sewu. Bapak. Ya wis tuwa kok. Lah iya. Menika yoganipun rayi sampeyan Madupara. Lho, ngono to? Nggih. Hooh to, Junung. Batu-batu bergumung setahun aku anggar pendak-pendak ono satria ngupati Sudarmo mesti kok yang ngupati jeng para Arjuna ora mengko dhisik Yai Sri Kandi kurang dikondro Sri Kandi ora duwe turun terus siap-siap paduka kuwi
Kakang Semar. Nggih, Den. Apa pancen bener kabeh kang dadi pengendi kamu iki mau Kakang Semar? Ah, tur kula leres, Den, rikala sampeyan purhita wonten pertapan Pucang Sewu dumateng begawan sapa mau tole? Kundang, kundang. Mo, nah niku dicatet ning kene lho, kalau ini iki. Jalane wis tuwa. Apalagi pendeta jalane lho. Inggih, Koko Prabu. Yo, Yayi Pri. Cepet-cepet paduka. Mbok menawi mboten kalimput rikala semanten kula nate lelana brata wonten ing Pucang Sewu pinanggih kalian satunggaling putri ingkang namipun Gondang. Lara apa to? Lara apa to? Nah. Selingkuh meneh lho gumun aku. Mboten selingkuh nggih. Wong menika ngangsu kawruh kok. Nek pusakanipun enggal pun pasrahaken, enggal pun saged pun tampi. Iya, Kar. Ngaten. Nggih. Yo. Kene-kene. Kalau mau sing janjeni sinten diaturke. Nah. Koko Prabu. Ya syukur. Lah terus iki bocah wadon Kanoman iki sapa bocah loro iki? Ditepengake nggih. Ayo kula nawangulan sinuwun. Kula nawang sih sinuwun. Sedulure si Gondang Jagat Gondang Dewa. Sanes piye dudu? Mang terangke, mang terangke. Dadi ngerti iki dadi rak takon. Niku mboten ta kok punan kok. Oh, apa kuwi? Ngeten punan. Bar nek belik mau. Sabrana lho Petro. Kepareng matur sinuwun. Heeh. Piye Gondang Jagat? Nawang wulan so nawang sih menika ingkang sampun dusta pusaka Madukara. Oh ngono. Nuwun inggih. Kula wau kula kalian kadang kula pun Gondang Dewa lajeng damel karti sampe ka temah saged mboyong kundur wujudipun pusaka malah keporo sak menika kula alah alah ora susah isin ya ngger matur bloko bae. Omah yo teplak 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 teplak. Ya cobengin sesama. Teplak. Pinanggih kalian nawangulan kalian nawang sih. Bocah sakloron menika kados dene ndawahaken tresna sinuwun. Oh ngono. Sri Kandi. Nuwun kula Kakang Prabu. Iki kabagyan tumrap sira. Nuwun inggih. Kowe ketemu anakmu lanang sakloron malah sisan wis entuk mantu ngono kok. Wah. Nggih kasingkian Koko Prabu. Lah menika Kang Rama ingkang tengah menika monggo monggo pun aturaken kalian ngaturaken sungkem pangabekti. Monggo monggo nggih. Nah. Menika maratuwa monggo monggo menika. Monggo. Calon maratuwa. Nggih. Ingkang putra pun Gondang Jagat ngaturaken sembah minangka bekti kunjuk kepada paduka rama. Semanten ugi Gondang Dewa. Ngaturaken sembah minangka bekti Kanjeng Rama. Iya, iya. Kula putraku bocah bagus sakloron. Malah tiwas kebeneran. Pun Rama nedha nrimo. Dene jeneng Sarwa Sekawa mbalekake pusaka Madukara. Malah yen sun waspadake sira sakloron wis gandeng renteng reruntungan. Mbok menawa bocah loro iki pancen wis pinesti dadi jatuh kramam bocah bagus. Kumarut dukae sapa? Ayo. Engko dhisik to ngati-ati ku. Nawang. Sik to iki ramaku kok. Iki ramaku ngaturken sembah Kanjeng Rama. Iki mara tuwa Yayi. Kanjeng Rama. Bapa mara sepah kula ngaturaken sungkem. Kula inggih ngaturaken sungkem pangabekti Kanjeng Rama. Paduka sampun sepah. Dados pun boten enak apa sepah kok. Iki ora perkara sepah karo ora iki. Pripun? Iki aku dadi bingung ping-ping. Lho, niki mungsuh, nika mungsuh, sedaya mungsuh. Oh, iki dadi bapake maling iki to. Das pundi? Menika mungsuh. Kowe wani isih wani. Awake dhewe wong loro. Wantun. Kowe maju. Wantun. Wah, wantun. Ayo, ayo maju wo. Niko. Niko ngopo? Kulo jane wani. Ning kalah gede kok. Padha wae ra wani.
Ani dos pundi nih putra Paduka kan madosi durat moko kok malah. Ayo sik. Kowe menengos kowe. Nggih, nggih, wis tak kedok. Dadi sak dino. Wah. Menengos sik. Nggih. Efek. Ribut. Efek. Napa nih? Efek. Efek napa? Suntik. Vaksin. Wah, Paduka lo. Napa murah napa sih ini? Kan apa? Kowe rasa melu cawe-cawe ge, meripat kaya tomat kaya rame ya. Dibane kowe bagus maling anake. Loh, mboten trimo, mboten trimo. Sing maling soko kowe. Anakmu ngono keklek sisan kowe. Mboten trimo. Sampun to Rama ingkang sare sampun. Aku sare ya esuk. Nggih, kula tak matur sekedhap to. Yo, engko sae. Eh, sekarang udah kita kon ngupati durat moko. Masa ini untuk jago itu? Eh? Menika pacangan kula, Rama. Ya pacangan ya dikenal besek karo ramane mau pilih. Ini pramila kula badhe matur wonten ngarsa Paduka. Hmm. Sekawit panci leres kula sampun saged dosta pusaka tetingga to, Rama. Hmm. Lajeng kula sampun aben ajeng kalian Raden Gondang Jagat. Kowe saben ajeng? Nggih. Waduh. Iki. Kados pundi? Iki urung-urung saben ajeng iki nggih. Ananging menika Kanjeng Rama. Menika wonten ingkang dipun tiru. Sopo? Bapakne ngoten. Oh, dapurmu. Ananging Kanjeng Rama mboten dumugi titi wancinipun pun tenan to Kang Mbok. Lah baguse kaya ngene aku ya kesengsem lho Kang Mbok. Nggih Rama pramila. Wes kaya mendo kono. Oh, kalingane Kang bakal ngendih kawibawane Ngamarta ki kowe. Pancen bener. Apa pancen wis atos kulitmu, ulet balungmu? Kwalik. Oh, kwalik to. Wah, kaya bolak-balik bolak-balik. Oh, kulitmu atos balungmu lho. Senengane buset ora kan. Ya mulo kowe iki cedhak aku yen aku kleru iki dadi menake. Dinun. Apa? Pancen sekawit aku kepengin males hukum. Heeh. Anak-anakku itu iki jane ora tak kon nyolong-nyolong ngono ora, tak kon mapan nang praja, wis tak kandhani. Mengko Ngamarta iki wong bagus-bagus. Heeh. Mengko sithik wah. Lah iki kasunyatane ngene iki. Mula saiki aku ora sakro mbok babakan males hukum bae. Dadi bab perkara nggonmu bakal males hukum ora mbok bacotake para sira bakal manunggal nyawiji lan praja Ngamarta. Pancen kowe mangkono. Eh lah. Lamun mangkono kaya jumbuh kelawan gegadanganing Yayi Prabu Puntadewa apa dene adikku si Arjuna. Alane apa wong kang padha mangun pamitran lamun tinimbangake kang padha cecongkrahan. Yayi Prabu menika Prabu Kandhabana sampun asung panungkul awujud pamitran dhateng negari Ngamarta kados pundi badhe dipun tampi menapa mboten. Inggih. Sang Prabu alan kadang kadangku kabeh wae kalbu putra-putraku. Ayo podo ngelermake arasa memuhung marang karsane Yang Mahanasa. Muga-muga srana pamitran iki gedene dadi yuwananing jagat raya ya. Demikian berakhir sudah persembahan wayang orang Gadadiso Milangkori Gundang Jagat Gundang Dewa. Kami mohon para tamu undangan untuk naik ke atas
pentas memberikan ucapan selamat kepada seluruh pemain wayang orang Jajah Desa Milang Kori. Silakan Mas Daru dan juga seluruh tamu undangan yang di depan untuk hadir pada kesempatan ini memberikan ucapan selamat kepada wayang orang Jajah Desa Milang Kori. Kata suci Mas Ali. Nggih, monggo Bu. Ibu Ati, monggo. Monggo Ibu Ati, Ibu Ati. Ayo ya. Monggo Ti. Monggo Gusti Sinta. Selamat malam teman-teman semua, mohon izin. Sirep Pak. Sirep ya. Untuk merayakan cinta kita kepada wayang. Teman-teman sekalian, saya tahu di sini ada penari-penari, ada pemain wayang, ada aktor. Kami ajak untuk naik ke atas pentas. Kita akan flash mob sebentar membawakan jogetan bersama Gusti mugi menawa Gusti nggih penari kalih. Dados marilah kita berkelompok sekarang dengan iringan lancaran makaryo, kita akan mengikuti gerakan dari Mas Gondang Jagat Gondang Dewo. Monggo Mas. Ya, silakan naik ke atas. Ini berjamaah monggo. Ya. Pak Aris bisa menari. Monggo. Silakan monggo. Iya, silakan naik ke atas. Monggo. Semuanya. Monggo ya. Penari-penari. Ajeng Retno. Nggih. Oh, Mbak Wiwi, monggo. Bentar. Monggo. Dulu Pak ya, biar siap dulu ya. Monggo. Mas. Dulu Mas. Monggo di sini, SMKI. Ayo berkelompok ya. Gusti monggo. Monggo. Ya kangen beksa ti. Ya kita ikuti semua ya. Yuk, bersama-sama dengan Mas Benda semuanya. Bisa menari naik ke atas pentas untuk bersama-sama kita menari pada malam hari ini. Terima kasih atas kehadirannya. Insyaallah kita akan berjumpa kembali di lain kesempatan. Terima kasih juga diucapkan kepada Bakti Budaya Jarum Foundation. Dan ucapkan terima kasih kepada Ibu Ati Hindar Sarjana Hukum, Ibu Renita Sari Adrian, Bapak Dr. Rudi Pabudi Ibu S.A.M. Ibu Heti Ibias Kuti, Ibu Sri Maharas, McManus, dan pihak-pihak yang tidak dapat kami sebutkan satu per satu. Kita akan berjumpa kembali di lain kesempatan. Terima kasih. Monggo. Ndara Mas Bambang monggo. Wah, iki kurang lengkap iki. Nggih. Oh, kok itu ada bunga ya? Lah iya. Sekedap ini saya tidak tahu kok ada bunga ya. Nanti kok. Oh iya. Ternyata ada Gusti. Gusti, terkedap benar ngaturaken datang anu. Yang pertama, Ibu Ati memberikan kepada penata tari, Mas Wahyu Sabto Pamungkas. Monggo. Mas Sabto, ya. Cakil. Nggih, tetes diake.
Nah ini penata tari kita setiap pergelaran wayang orang di RS Surata Mas Wahyu Sabto Pamungkas yang membuat pergelaran wayang malam ini dan sebelumnya luar biasa. Dari Ibu Ati Kepala RRI. Kemudian saya minta hadir Mas Sudiono. Mas Joko Sudiono ini adalah asisten sutradara penata artistik yang luar biasa. Mas Kode, Ibu Heti, ngaturaken. Ada masih ada berapa? Gondang jagat, gondang dewa. Monggo. Ini saya enggak tahu ini improvisasi tiba-tiba ada bunga banyak sekali. Kata sepun saking Bu Heti ya. Nyun pangapunten lho Bu Heti, wah enggak ngerti aku. Monggo Gusti ngaturaken datang Mas Rizal kalian Mas anu satu lagi. Monggo Bapak nggih. Sebentar. Gusti Ayu. Menika saking anu datang Mas Gondang Dewa. Matur nuwun rawuhipun Gusti Ayu. Menika pemeran Sinto dulu beberapa kali berpasangan dengan saya. Gusti Ayu. Mugi-mugi kemauan. Dan memberikan lagi untuk Bapak. Oh, Bu Heti. Oh, iya. Yeah. Saya dapat bagian dari Bu Heti. Oke. Matur nuwun sangat Ibu. Matur nuwun sangat. Apa lagi ya? Teman-teman sekalian, kita maju untuk berfoto lagi ditata sesuai dengan monggo Bu. Ini improvisasi ya, Bu. Monggo Ibu. Ke depan kita baris. Saya juga bingung ini. Saya yang punya ide itu flash mobnya tapi timbangan ada ini saya juga dikaget ini. Monggo, Ibu berbanjar sekarang fotografer monggo mengambil gambar. Monggo Ibu. Gusti. Monggo foto Rubian Gusti. Nyun tadi nyun pangoten mulai ta repot. Teman-teman sekalian, dengan demikian keseluruhan rangkaian acara malam ini selesai. Penjenengan yang berkenan untuk foto misalnya dengan kami silahkan bisa naik atas pentas bersama Gusti Mung, ini jarang sekali yang langka. Ini buat. Okay. Fotografer siap nggih? Okay? Ndara Mas Bang monggo kulaturi lenggah. Potret nggih. Okay? Monggo. Monggo yang mau bersama dengan kami boleh. Gaya bebas. Kayak bebas, monggo bebas sih piye. Saya juga bingung. Gini Bu, ikut kan? Matur nuwun Gusti, matur nuwun Ibu Ati.